cobim pun cekap toh nggih. Nggih. Asale beda nomor ngono ki kadang ya ora. Nggih, tapi kula kados ke tali sing dawa to Bu njenengan wau Bu. Kune yo tuku lawuh tok ki mau wisan. Tuku anu sambel pecel. Oh, enten sing sadean sambel pecel. Sambel tok napa? Sambel di plastik iki ten to. Pinten nang Bu sambel tok Bu? Pira mau ya? Mulai sepira wae. Kata Bu sambel itu. Lumayan. Ngono, sak wadah wonten. Ya plastik. Ningali sak penten, Pak. Plastik. Iki tuku bumbu ngene iki. Oh, nggih. Oh niki, oh niku jeruk. Wah, borongan Bu, borong nggih, Bu. Sithik-sithik iki bumbu raciki. Oh, nggih. Kelapa. Ndi bumbu kacang ngene iki, Bu? Oh, iki nganu apa? Uwek diremuk-remuk to, Mbak. Oh. Wah, pun dikompleti blonjone nggih, Bu. Oh, sak menten. Mulai ora lali aku. Oh, sambal kacang, Bu. Ndak, sambal kacang 15.000. Orang nawuh werna-werna wis iki dulit-dulit-dulit ya, Kak. Nggih. Wis. Kok mangan wong bingung golek lawuh kan isine ngene ya. Nah, kene iki. Ndak saya tanya sing sambal kacang 15 iki kayak apa sebesar ban. Karo iki ya. Apa to Bu itu lawuh apa, Bu? Iki oh, ba- nganu. Apa ora arek serundeng apa iki namane? Pedo. Pedo ya Bu ya, pedo ya Bu. Oh, pedo sepinten Bu niki? Berapa Bu? Oh, lali Bu. Lali ya. Iya. Kedingan mung tak omong ya. Wong lalinan iku ya. Oh, nggih nggih. Wis teng pasare sadean macam-macam Bu. Komplit nggih Bu. Nggih. Bon atos-atos Bu. Laku niku biyane kali niku to 8000 nguri. Oh, lewate mriki. Nggih, lewat niku brablas Carrefour langsung jebol. Saking njaba niku lewate njaba mriku napa? Mlebu wae mrojo. Oh, napa mriku saged lurus? Mboten saged to mriki ta metu njaba riyen to mboten? Njaba riyen. Oh, nggih. Nah, enak cedak nggih Bu garek mlampah. Ana kula ana krungu terus tak anaknya. Oh, siang. Besok-besok tase Bu besok. Dua hari basarnya. Burung pitrah barang itu. Nah, mulai dinten kiring, masjid dereng ana. Hari terakhir fitrah kan biasane dereng ana. Bodone Senin, jadi fitrah terakhir Minggu Bu. Minggu ya. Nggih, terakhir. Iki kan selot. Mung ngene bodone Senin. Senin nggih. Jadi jajak tak tilik terakhir minggu, nah, minggu akhir lo biasanya minggu. Nggih. Nggih. Nggih, amin, nggih Bu.